Ayo Bapak Rohmane joget maning ta beli. Kanggo segenap kru kameramen. Nama tuan rumah, sarung ini tuan rumah. Pengantin lanang, pengantin wadon. Ayo. Bapak Rohman separa kanca. Aku pengantin, pengantin, pengantin. Diundang-undang pengantin lanang, pengantin wadon. Mimi tuan rumah. Sure sadar kalah saingan. Sing joget sapa ki? Anggo sing joget. Sapa Mas? Sapa bae? Mama Wangyu. Mama Wangyu. Mama Wangyu. Mama Wangyu. Ayo Pak. Ayo deh, Wong Ayu, siapa Wong Ayu? Lada.
Bang bolet mana mimi sinden kon masih anganing guri yakin luian yakin ya lumayan wis ih pengantin lanang e beli mudun-mudun apa maning wis ana maning wong wadon e masih ana maning. Nah, iku nang beli mudun-mudun. Apa di pasi jemane? Apa di tanggung jawab aku singka yang apa ika? Aja tanggung jawab ya sinok, usah kelingan. Sejene, yuk. Juragan empang. Juragan empang. Sambil goang, Pak juragan empang. Sambil goang. Mas Gagian, aduh, sawere pada anak toange ah. Iya, rongewu-rongewu awet. Ya nona malamun kerap malu mayan. Ayo lok ganti, lok ganti. Lok ganti. Oba. Masih kanggo pengantin lanang, pengantin wadon. Ayo maju-maju. Sing joget, nok cantik, wong ayu. Jeponi, geni mantap manasi. Wismari, domene kulani melaki. Ngomong ora wani, mung bisa nangisi. Aduh, ya, udah jadi beli kelingan baik. Mamai pajar, yuk mamai pajar. Mamai pajar. Siapa maning, kebagian. Cukup kula sabare. Wis peker kula nangis. Oh,
bung bune bune mama hajat marka maning kadang aja demenemani ora kuat nahan larane mama hajat apa sepeli kene mangan mana sih mari
ningan narivis cocek maningan ora usah diusir pada mudun dewek. Iya. Nah, kita kuarepan dirias arepan dadi penganten. Tadi yang bergelis kita gimana kimarani priasan. Ayo gak kang, kang Kardono kang, nunggang macan ucul yuk. Iya. Rosa-rosa kan bergelis di laman karep dirias kita ke arepan penganten angki pada karok penganten lanang kah. Ya. Kumis ngeturak matur kesuwun mamai idai kedik kajalali selawase jungjang mayang pemikul adeg-adeg sampean siji minang kane soko gurune mama tuan rumah. Mas penganten sarnya yuk pengantene gede kong becik pasti ketitip sesepuh cimundi alon-alon tali watun bagian alon asal kelakon ya mamai ida bagian alon asal kelakon tunggak jati ning pesare yang nyandang asing kaya ngapa ketang remang sawurungan abak kumis ketengar mangsa murung. Waduh opa yakinin taya wong lagi temen wong wadon kuya jere wong kidulan mah apa kaos kio ari temen kanu awewe teh nyak paribasane ari wong demen karo bocah wadon sing mati perawan. Waduh. Yen lagi turu kita ki beli kelingan ning mangan. Beli kelingan ning jajan. Yen lagi mangan beli kelingan ning turu. Selalu memikirkan bocah wadon bae. Nyenawan ke gundem gundem. Wencine ning tengah yang wengi ora bisa turu lali. Yen bengi suwun nganti angki panutan. Dinamani merenung. Dinamani merenung. Merenung, merenung, merenung. Merenungi bocah wadon bae. Ini barang anu sing didemeni ini kita ki beli kelingan ini apa-apa nih nang apa nih jadet bakal wis deleng bokong itu bat ibarat bunter kayak bakso newong cimunding. Iya ya den bakal wis deleng beyekan nih waduh lengkik ibarat gitar cilik bakau jelang mata nek waduh
tiap-tiap damar kamina. Ini toli kaya kenen temen ya wong demen wong wadon iya. Ada teden. Ada mani bocah wadon liwat. Entuk mabur bae katone demenane kita perasaan. Toli bakal wis kelingane demenane kita. Termasuk anake Ndoro Bupati Sumedang. Yaiku Prabu Cahyang pemikul adeg-adeg abak kumis. Sampean siji saka gurune najan regane Pak Anggang ning batin pasti barengan Mama Ida abak kumis. Mama tuan rumah sing ngormati Prabu Casmita duwe anak Sosinawati bocahe masih perawan. Bakawis deleng Sosinawati sing didemeni kita waduh beli kelingan ing apa-apan. Bakawis nyawang susune Sosinawati toba. Ini kaya tumpeng setugel. Opek beli, kenceng beli, mandul-mandul pantes pusing dari kelingan lawan kita, termasuk Sindupati. Padahal mah kita ki Sindupati ki termasuk dari bawahane ramane Sosilawati Prabu Casmita. Bisane kita betah ning Sumedang. Singawit termasuk prajurit sampai diangkat jadi senopati bagian bendahara. Kita ki sebenarnya beli pamrih lawan jasa, beli ambisi lawan jabatan. Bisa nih petani Sumedang karena ku sini teleng lakamani anaknya Prabu Casmita Sosinawati Simbotai. Ada. Kerasa kebayang yen bengi kerasa kaimpi ngebak kumis ora bisa turu lali kebayang katut ning mata bakal wis mikir itu Sosinawati awak pada pegel mata ngantuk ndak sepatin cegot cangkem ndak sampai mual-mual dari wong temen gue cawatin ku kayak kene ya. Iya deh maboknya luar biasa pengen meruh sejauh mana Sosinawati cinta karo kita.
iya Den. Ari wong demen wong wadon ku kaya kene klepak-klepak ora karuan. Iya Den. Tapi kita demen bocah wadon ki aja khawatir. Sebab kita ki memang termasuk dadi bawahane wong Sumedang. Iya Den. Di bawah pelaturan yaiku Ndoro Prabu Caswita bagian sekretaris. Tapi karena kita lagi cinta lawan anak, iya. Yaitu Prabu Caswita Sosilawati. Gusti, Gusti ada di situ. Para jajaran tubekah maring panjenengan. Ayo, Bunda Lajana Singkaria. Bek, Gusti, Gusti Adipati Sindu, tugas kaula wis kelaksanan lawan panjenengan. Soke kongkon jukut penganten anane eretan. Iki penganten lanange. Onon. Si Jaka Permana. Jaka Permana. Percayalah lawan sampean. Sekalipun sampean termasuk prajurit Sumedang, kita ya pada baik, termasuk bagian sekretaris tapi di bawah pelaturan Sumedang. Tapi karena duwe rencana cinta kelawan Rosso Silawati, tiba-tiba kita ngaula zaman elawean tahun 30 tahun, mengharapkan itu gaji, mengharapkan itu harta, mengharapkan bocah wadon Rosso Silawati. Tiba-tiba dikawin lawan Jaka Permana bocah eretan. Aku beli sudi itu Jaka. Kesempatan dan kesempitannya panjenengan Gusti. Iki demi pengantene ustekan yang harapannya panjenengan. Iya. Iya Jaka Permana putra saking eretan. Masalah Jaka Permana urusannya kita. Sebaliknya kita rasa terima kasih sebisa sampean memperjuangkan Termati Presidupati nganti sukses nganti bisa membuktikan pengantin lanang bocah saking eretan. Duh, ngapunten. Jaka Permana iki sing bakal ngelanjutaken ning Sumedang ya. Sing bakal ngelanjutaken. Artine ngelanjutaken kados pundi? Yang ngelanjutaken sampai tekan perkawinane. Oh. Ning perkawinane Jaka Permana. Oh, dados sampean? Ya wis, mader kula menjemput kita babak mani. Masalah paman, urusan itulah. Paman tenang, tenang, tenang. Minum tinggal jaluk apa, mangan tinggal jaluk apa. Pengen pangsi tinggal ngomong, sempenting bayar dewe. Oh, Jaka Permana. Kados pundi. Wis kenal karo kita. Dereng, ditereng kenal kelawan. Panjenengan nggih. Bokat durung kenal ki. Sinten panjenengan? Sindok ya Jawa Warlan. Warlan maran melarat. Naudzubillah min dzalik kajabe gawe aran Warlan ku melarat bae. Adipati Sinduk. Oh, Adipati Sinduk panjenengan. Agung pangapunten Gusti Adipati Sinduk. Kaula nyuwun agung pangapura mbok menawa kaula lancang pangucape mboten kirang sopan. Kaula nyuwun agung pangapunten Gusti setuhune kaula badhe jejer pasang kelawan Nyimas Ayu nanging kok kenang apa digawane anak ing tengah wana kang gedhe kekayone apa kang dimaksud sang jenengan. Masalah sampean ngomong kaya konon tepat apa sih diomongaken? Bisane digawe mene? Biarpun digawe sengsara bele. Ora, ora biar sengsara. Digawe lara bele. Ora, ora digawe sengsara. Digawe bahagia. Oh, sing penting, sing penting nurut karo Sindupati. Arep jaluk apa? Tinggal ngomong. Genen duja, genen duit ki bertumpuk-tumpuk keter. Pitung wulan ngitung duit beli perangkat-perangkat Sindupati. Saking akeh, tapi utang mah beli purpur. Beli kuat nyaur. Oh, bisa ditegawa menek. Napa? Sindupati ki termasuk wis paham. Wis paham karo sira.
Berarti panjenengan wis paham gerak gerik lan tindak tanduke pribadine Jaka Permana. Aal pasang. Pending dikero tinggi sembah separo. Aja buru-buru hari ngomong. Hari ngomong sebabnya bame wis entuk kabeh dadi baju nang ucur sih. Ya ditambah karo bameng babi. Kami sengaja ngeces bae. Boka sira pengen jelas. Kita ki ya pengen natar sira. Ari wong arep dadi pengantin kudu ngerti segala-galane, kudu paham segala-galane, bakal beli ngerti mengkone bakal mati. Kaula sing boten ngertos, kaula nyuwun supados ngertos dumateng panjenengan Sindupati. Mangga Sindupati. Apa mawon persyaratane supados kaula bisa jejer pasang abjor pamorek? Pengen ditata. Nggih. Dibuka celengi, celengi, celengi. Napa nih? Klambi. Anu kendaraan kuping gak celengi, celengi apa anak? Sumping. Anu, celinga. Celinga. Ngarani celinga apa sampai celengi, celengi kemelan. Bisa makan sabar. Boten usah buru-buru kok. Ari wong arep ditatar bahasa kudu kira-kira bebas. Kadang-kadang berdasi gawe pengaruh nyekek gulu. Lambi kadang-kadang mengumpulkan keringet gawe pengaruh. Dadi dibuka kelambine aber ajak kena pengaruh. Oh, ya. Nggih. Dadi sirake perlu ne mah, lung tolonglah. Ya. Buka tandunge berkedungan. Nggih. Napa? Dadi maksude sirake kan arepan kawinan karo Sosilawati. Nggih. Ya. Dadi lu tolonglah mulai dina kian, jam kian, waktu kian, sirah kian. Entikanlah hubungan kelawan Sosilawati. Aja sudah kawin kelawan Sosilawati. Aja, aja kawin, bagi nurip jadi bujangan baik. Boten Gusti, patwah lan pinanggikane Rama, kaulah sumping akan kelawan sepujuk yang Rama. Kaula bisa jejer pasang kelawan Sosilawati. Niku keendakan jeng Rama. Kaula menuruti. Jaka Permana. Kados pundi. Hari kudu ngomong sirake kudu bisa ngontrepeksi diri. Oh ngontr, ngontr. Hari sirake anake wong blarat. Anake Ki Ageng Sumur Serek wilayah Eretan. Ari kudu ngomong masing berhak dadi mantu kaki. Wong sugih duit. Senopati kang wis lawas, anak ing Sumedang, tutu maceme rai lira. Rai minus banget. Ora pas. Dadi sabenere Jaka Permana tak seret anak ing setengah ngalas. Ari sabenere suki dibayar dening Mas Putra Sindupati. Mas Putra Sindupati kepengen kelakon kelawan yaiku kembang yaiku anak ing Sumedang anake yaiku Prabu Dasmita Sisulawati iki sing pas dadi mantune. Dado sampean iki sebagai bayaran-bayaran. Bayarane Mas Putra Sindupati. Bisa bayaran. Salah paham. Tolong ya. Kaget kaula. Aja demenan karo Sosilawati. Putusaken hubungane karo Sosilawati. Lamun Sosilawati demen lan katresnan marang Jaka Permana kados pundi panjenengan? Ana karo kita. Lurut pelis sira. Lamun sira maksa tangtangane kebelah depan. Boten Gusti. Kaula boten nurut kelawan sampean. Beli nurut. Beli nurut. Beli nurut. Ampun Gusti. Kalesan bocah blenak badane sira. Kudu ngajak sireku Jaka Permana, anake wong beli gableng sireki. Salah lan dosa kaula napa sehingga sampeyan perwasa pribadine Jaka Permana. Wong demen iku kudu ngoreksi diri, kontrapeksi diri. Sempat kaya grampang. Diajar Bapak Gus sepuh larak lawan pati larase wong dadi siji
diputusakan hubungannya Sira Jaka Permana. Yen Sira kepengen awak badan enak oleh beli pantas bakal Silowati kawin karo Sira pantasnya karo kita rambut reboni Jaka Permana nyewun urip Gusti dunya ne ake salah lan dosa napa Jaka Permana sehingga sampean pamrih lan patine Jaka Permana takon dosa nggih kawula takon salah nggih salah iya kokon aja berkaulan kawan sosila wa aja berkaul kawan mati larai kulara ya terus diwasuh kawan biasanya jangkung binakala gojo sumedang sempat-sempat ula sasi di jandaku ning gusti kang mangasut sik sempat-sempat ning abak kumis dewek mumpun kamu bapak tuan rumah ibu tuan rumah ketik aja nalik masalah wase panutan janda biasang ronda terus terus aduh lara senda kebal, are warga di penganten di sini kebal, rei. Okon remek balunge, abar aja kita kawinan. Kita sindem menkun si kawinan. Ning sapa sun jaluk tulung sapa ta sira warlan menang bobentung wis pan beli kurang kin becilik ini cok dihajar karo walu cok mama tuan rumah tuan rumah ikdi apa setan kita goblok kan wong bener pasti ketengar wong becik pasti ketitik sepenam dora pasti ngunduh sepatu ku pasti awas rei Jaka Permana kayaknya ngembat ajian ya muda lamun geus kaos kieu urusan aing masalah budak ieu anu budak bebel budak kehet budak disabar gledek urusan aing lamun budak eta dipencet setuju henteu arep teh sian kieu
Ah sekali deh nah di dia ya dulu para ayah aing mah. Ya biwas Siti. Setuju henteu lamun dipuncit. Lah ya mah punten ya punten umpami. Abi anu dipuncit kumaha? Arawe warisan teh loba ta jalma nu ngebau aya warisan. Dipotong. Sebelah aja latih temenan bokot mati temenan aja nganggo latih bokot mati oh cangkung mengharap mati nganakakan diskusi dibunuh mati dibunuh mati setuju nyak setuju iji dua telo yes nganten waral goblok ngetuh gak kesowan penganten lalaki nanggus modal penganten lalaki nanggus modal. Lagi apa? Lagi apa? Muncit. Muncit. Muncit lelaki. Pengantin lelaki dipuncit. Aina bogoh ke pengantin awewe. Oh, pan mati di pengantin lanang karena sirane demen wong wadon. Bujurna haratul kabe. Mene wong gagah. Gara bondina, rebondina itu ditarik atuh. Kayak rojali kayak topeng ketek blekok ijo golongan blekok ijo golongan kuntul ngendong golongan kuntul ngangrem apa yang ketek yang golongan pemacak iwak lele jumbo pesawang singkat doan saliramu lagi ogol pati begal nyawa dingin di kerisnya kita agak permana keris ini bukatan musuh keris selaka didol kanggo tuku indungan ngoleh dia apa? Kula tudut saweran bukat hilang sing bapak panitia mau kamu ditakoni arane siapa mbu jemong jajak upai besa tu saya mulai tak selap letak bukat hilang masih wis dadi wong sugi masih ngoleh di saweran baik mau sirah merayak rayaku korupsi orang kita ki kaget kaget kena ngapain ya kaget enak-enak hari muncit pengantin lanang hari seblak bake baik tiba-tiba gelongan blekok ngangrem pada teka kirai-kirai blekutak ngarani wong seblak kok seblak utak tapi beli apa-apa biasanya wong arani karo sing diarani bagus sing diarani wong arani kita blesak biasanya sing arani luwih blesak ayo mewakili mengoreksi diri sebelum ngomong mengintrospeksi sebelum pertemuan dikoreksi dulu wajahnya seperti apa wajah kayak iwak cucut lain daripada saya nih bintang sinetron wis mengkenen bayar si boy rongo kena apa urusane antara kita kelawan sira ditangguh ya. Ditunda dingin ayo jare mama panitia ana wong adan asar ngormati wong asar dingin ngormati wong sembayang sedurunge ingsun urusan karo sira kita ge para wepan sembayang dingin ayo liren dingin para pasukan ayo kita sembayang asar dingin pada sholat asar mana sing ora sholat mohon maaf ayo saksen ana maning Sindupati di sidang yang kami para prajurit ayo kumpul lawan ya ngomong-ngomong siapa sih siapa
Pambu marang priyanggane ingsun. Iya. Pada bae prajurit Sumedang masa beli weruh sirahku. Onon. Ya kita nembe weruh kene bau. Aja mentang-mentang saliram dadi seorang sekretaris. Bilok ngantor. Wis mayoritas bahkan tas kulim brondol bawang, tuli ngebon bawang. Sedurung liwat ke masang aku apa kok disaur, pokok disilih utang. Isun pengen takon kelawan saliramu. Iya. Apa maksud tujuannya ogol pati begalnya wak lawan jaka permana kang minangka calon pengantin calon mantune Prabu Sasmita arep sebleh arep disembleh iya lantarane pengkhianat. Apa sih dimaksud pengkhianat? Bisa nih penghanat pengalang ngalangi apa? Pemberontak. Merontak ning siapa? Hah? Berontak apa? Berontak ning siapa? Penghalang. Sing dimaksud menghalang menghalangi apa? Kita arpan kawinan di demen ini bocah wadon kuen jaka permana. Ya. Bocah wadon ini di demen ini jaka permana. Dadi jaka permana ngerebut calon apa rabine sira. Ya gagal perkawinan gara-gara jaka permana berarti pengkhianat. Eh bocah wadone siapa sih di demen ini? Susilawati. Susilawati. Bocah deno kembleng. Orang salah. Dikelingan apa-apa nih, bokongnya kena diajak musawaro. Orang salah si randemani nok ayu Susilawati. Ya beli, lanangnya se, wadone semana, lanangnya semene pas, lamun turu bareng itu, wah. Ner. Lanangnya si tegas, mas puteran si tegas, si tegas. Ari Susilawati anaknya siapa? Anaknya Prabu Sasmita. Sirane krungu durung. Krungu. Bahwasane Prabu Sasmita besuk apa engko esuk ya ning dina Rebo arep ngadakna pesta perkawinan antara putri Nendok Ayu Susilawati kang bakal kejajar pasang lawan putra saking eretan orananan lian Jaka Permana. Iku merupakan satu perundang-undangan untuk pengumuman kabeh kanggo para apa pasukan lan uga kabeh hamba rakyat Sumedang bahwasane esuk arep ana ria-ria wis jelas ning kono antara Susilawati kelawan Jaka Permana dudu antara Susilawati kelawan Sindupati eling sirah eh kita ne beli terima Susilawati ne anaknya seorang pemimpin Bupati Sumedang ya barak yang sumur sere wong tukang ngaco, tukang ngaco, badok ladang luru iwa arep ditepungaken besan lawan Prabu Sasmita beli terima lamun karo kita yang pantes sekretaris pakate dhuwur duwite akeh ya lamun demen wadon cara apa bae pas aja sewenang-wenang sirang ngucap ya dudu semata-mata Prabu Sas apa ya geng sumur sere wong sing kere demple wong kere demple bebadok ladang ngemis nyoten jare sira ananging minurut Prabu Sasmita senajan ya geng sumur sere wong kang marat wong kang apa yen arep mangan dadak luru bakal beli utang merupakan beli satu pahlawan ning Sumedang ya watuk baik mulanya garpan mangkat nyandir iya harus mangkat nyandiwara kukudu mangan komik sing akeh tolak angine sing akeh kayak kita kiremas komik akeh bukatan mabok goblok mulanya kita bersehat bayawak mulanya salirambu kudu weruh kudu eling apa? Eling ning sejarah siapa setuhune ya geng sumur sere merupakan seorang pahlawan ya nalika bengen Sumedang masih diarat dari negara kang minus dipandang sebelah mata dening kabeh negara sejen ananging lawan perjuangan Prabu Sasmita lan uga Ki Ageng Sumur Sere saat saiki Sumedang dadi nyandung keemasan dadi salah sawijining negara kang dipandang ning tangga negara sejene apa iku dudu merupakan salah satu bukti gedene jasa Ki Ageng Sumur Sere kelawan Sumedang. Alah bohong. Bohong Rikas. Bohong. Ya artine
jasane Ki Ageng Sumur Sere bertumpuk-tumpuk berlipat-lipat buktine apa waktu gelar Ewira Permoda ya gelar Ewira Permoda nganti menciptakan dari salah suci nama doja dari ronggeng kentuk iya nganti gelar ini perjalanan ketemu karo Prabu Casmita akhirnya Casmita demen lawan ronggeng kentuk ya iya sawise demen karena Prabu Casmita wong wong sebedangnya goblok kopi ah goblok kopi apa manik Ki Ageng Sumur Sere nganti dalam hati demen ronggeng kentuk gelap kawin tapi jauh digeser patok ah disana termayu nganti menyebar luas wilayah ambak otane lega gara-gara perbuatannya Wira Permoda lo kenang apa sira meneng mbak goblok sira ya ya beli goblok sikiru kisapa suruh sumedang antara Prabu Casmita kelawan Wira Permoda ya merupakan itu semata-mata kesalahan Wira Permoda anangin kesalahan Prabu Casmita senajan ingsun bawahane anangin menyadari bahwa iku ning lebakuan kesalahan Prabu Casmita kenang apa wong demen wong wadon ora was kita wis weru wong banci kenang apa didemeni sing salah siapa sing salah Wira Permoda apa Prabu Casmita sing salah Wira Permoda melawan kabeh prajurit-prajurit nyoteng jare sira sumur sere jasane pirang-pirang lo kenang apa terjadi Prabu Casmita melawan Wira Permoda beli bisa memperingatakan wis mengkenen baik saliramu orusap ngalihna pembicaraan orusa nyalah kena wong sejen ning lebakian saliramu wis jelas-jelas gawe salah sing maksud tujuane arep mencoreng wajah Prabu Casmita lawan gagal perkawinan antara putrine kelawan Jaka Permana saat saiki saliramu kudu ngerti ya saliramu seorang sinetria wis mestine dari atra patra obor penerang kanggo kabe masyarakat Sumedang tong boro saliramu ngucap matur kesuwun tong boro saliramu ngabdini Sumedang kelawan tulus malah sengajane saliramu pengen ngiram baju comberan ning Prabu Casmita oh nikono bisane si Dupati gerakakan kabe prajurit-prajurit Sumedang bisa gawe epo ni Sumedang diantara perkawinan nih beratak lanak lawan Sosilawati isun sebenernya mengabdi di Sumedang duduk ambisi masalah gaji beli ambisi masalah pangkat si sejati nih kita demen lawan anaknya Prabu Casmita demen lawan anaknya Prabu Casmita sampai sedemen dikawinakan orang bocah eretan apakah kita bisa tersinggung saliramu kudu ngerti ya ning lebakian merupakan satu hak prerogatif kanggo Prabu Casmita hak seorang pimpinan kanggo menentukan arah pemerintahan apa maning ning lebakian merupakan hak seorang kepala keluarga kanggo menentukan masa depane keluarga butuh urusane sira ning lebakian urusane Prabu Casmita benar putra si Dupati pokok wis kudune kita bertumpahan ya di antaranya Sumedang lawan Sumedang ya sira tarungnya karo kita perwira lawan perwira prajurit tandingannya lawan prajurit becik siap yen ugane mengkolen pokat saliramu pengen mengukur kejayaan KB prajurit-prajurit saking Sumedang para prajurit tandang tumandang ya aja mundur demi Sumedang sampean kudu maju ayo arep jaluk ningen di Sindupati harap jalan ini dure gunung ini sejeron yang sejarah ayo tak kudak mangsa wurung asali rambu gengsi yang perang ini sor bumi ya gengsi yang perang ini sejure bumi perangnya kita lawan sida ini megala pipitu ayo becik aja melayu sida baju kau paling manen baju wis ngawas ma pulang kulit ayo ajar dia ber asem enom tua tangan ku bling
kuat kenang jalukan, kenang jalukan. Tongkecuri, tongker, baju, baju, tongkereng, tongkereng, tongker, ya kuat kenang jaluk wajuh bling bling keris panca warna turun tangi saban dina saban dina ya jangan lari kau. Aja lari sekarungi hari gambar satu weh bisa najan lahir mungkin batin pasti aku obat tongker cepat kau tongkeret tongkeret tongker jangan lari kau iya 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 Siari makin lawan sok gawe lawan orang bisa banyak aduh turun pagi luar biasa saban dina mikiri iman sing ora nangane mikiri sing ora apa opis aja lagi aduh kau dene aja kunci ya mati sireya obat iya jangan lari kau bisa kelingin lebak hiat sirah wong siji pinter uji kemampuan pinter makanya
Iya. Ayo janda. Jangan dari mudeng, ayo jangan maju dayang sumping ngobrat kadungan bisa keli aja yen durung lah aja melayu sia sia tapi si semangat ditandangi iya iya hebat hebat awas awas ayo satu lawan dua acat iya hebat iya maju maju ayo maju acak akan tiga belane iya iya asemnom itu waktu apanggo beli kuat nang celukan ayo dir maju gawe kadir jangan takut nih what bagus kau bagus bagus kakak bagus ya jar ayo jangan takut awas awas hati-hati awas hati-hati Jara hebat luar biasa maju maju aja beti karo bolok iya
Kung dilawan kung dilawan kung biyan jago kawak Ida abah kumis ya ketik wong demen marak diwurung
orang mat orang duyung wong demasi marak beli burung apa kawat apa kawat maafat kali lamon kawat yen kawat kanggo sampiran wa gembes apa niat maaf kabel lamun niat aja kapiran ulah ora semang ugu apa kumis yen wangsul kula neme wayah kesan enak ya wa enak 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 lanjut enak apa kawan mama tuan rumah maaf patali lamon kawat kanggo sampiran apa niat apa beli lamun niat aja kapiran lamun niat aja kapiran apa sih wak paling tinggi tidak melawan gunung Basuki dukun mana sing paling mandi tidak melawan badan sendiri ayo wak gembes pergi ke pasar ayo be wak gembes pergi ke pasar dikalungi wak gembes Besia. Dasar ketek. Sampean ketek. Lawan bae, kintelang om. Sampean kokok beluk, blekok anjlo. Macan songek, kucing garong. Lawan bae. Ya iya ya wani. Oh, tembakan gembesku. Yo. Tembak gembes. Apa itu? Selamat, selamat. Selamat, selamat. Lah, selamat terpendi, selamat teh. Selamat terpendi waduk teh. Lah, langkah selamat langkah apa? Selamat, selamat. Ayo, pasukan, pasukan. Pasukan. Tembakan raine. Tembakan raine ira bae enggak burak. Lagi gemeter-gemeter. Kan anu kena pasukan militer. Tutup militer. Pasukan liter ISIS kono rombongan ISIS kono siapa pasukan ISIS kono ISIS sing negara Ameriut sing apa Ameriut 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 sing negara Amerika goblok eh dudu Amerika Amerika ya Amerika bakal nyebrang bakal mene Amerika ah iya iya ana bom
Is di bom kan mah. Lamun lamun mene maning tak kebom nang aku. Di bom kan mah kelapa tiba bledu. Kar. Masih pada waras. Waras wa. Waras wa. Iya beli. Bener. Ibu ngedang semene arep takon, Jek. Takon apa sirane? Ya sirahku masih pada waras. Waras wa. Waras wa. Ya iya beli. Wong ditakoni bener-bener ngomong e waras wa. Lah. Isirahku masih pada waras, Ketek. Waras wa, Tek. Waras wa, Tek. Jawab masa bener abis sih ngarane dulu adikku. Betemen ga? Nang kita ku jel-jel kunang lagi sibuk nih kene. Lah sibuk apa dah dongol sibuk baik. Lah belum dia. Belum dia mata nira. Ning Sumedang kiar nganakaken rame-rame. Ning Sumedang pada nganakaken tahu. Gawe tahu kabeh ning Sumedang. Tahu sira mah tahu mau kongko Ketek. Ketek. Kita maning kene ki Prabu Cas anu ki Prabu Casmita ki. Arep apa Casmita? Duwe wadon. Ish, duwe wadon. Ya iya. Durabi Casmita. Wadone arane Larang Sari. Larang Sari watu oh. Belah. Sumi, Sumi Mumi, Sumi Mumi nyanya-nyanya. Sumami. Tsunami enggak go mendem sira. Suami. Iya. Nek anu gocir Larang Sari ki duwe suwiwi tutu duwe sumi sumi nyunyi suame sumi nyunyi nyanya-nyanya lah ora bisa ngomong suaminya ya kuwon ha iya ya kok opok kuwi oh duwe suami arane Prabu Sasmita lah salah duwe endog siji wadon arane sapa arane Nok Ayu Susi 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 lawate. Nah, sapa sapa sapa. Nok Ayu Susulisi. Susulisi sisiku. Lah. Bakal cangkem bodol mengonon. Hari ana wong ngomong redoni bae kene bocak iya. Kaboten dasare minggulune sine. Nok Ayu. Endang gelis. Endang gelis, endang gelis padu kira bubrak. Endang gelis, Je. Sapa ya? Nok Ayu Susili. Susu. Nok Ayu Susili. Bantak karo watu sira. Ku marobongane sampok sun slikma. Anak ayo susila watu. Nah. Ku kita ge sing mau ku arep ngomong nok ayo sun slik. Sun slik si. Sun slik misi si. Nok ayo susu milimete. Iya susune kopek. Kira mau susune sesese. Nok ayo susila watu ku nang. Oh betul wa. Sedelat maning ku arep dilarak-larak. Eh dilarak-larak tadi geret-geret. Eh, jirama beli weruh. Diarak-arak. Nah, arep dilarak-larak, arep di papan tulis nang. Papan tulis. Papan tulis. Arep dijajar pasang. Oh, iya sih bener gak? Weh, nyembleh baik sandiwara. Nyembleh sandiwara. Nanggape kebo. Iya. Weh, salah. Bener, Pak, bener. Nanggape kebo nyembleh sandiwara kewalik ya. Kewalik. Nanggape be sandiwara nang. Anak urgen tugel. Urgen kan sing golongane penyanyi kah? Dudu. Anu, penyanyi rogan kah? Dudu, dudu urgen tugel. Arane organ tunggal. Organ tunggal. Iya. Sing benda anak. Iya. Urgen sing kradenan wingi katas maining kene. Iya. Malah bodore kita. Kuno maining bapak waiku. Arane wis ya, Wak. Bekas majikan kita ku bapak waiku. Wingi ibu tipah. Oh, kita kuning kene ku bekas majikan ku akeh. Kita nembae baik tas dikongkon nyebar undangan. Alhamdulillah sira ustak bagi kaken kabeh. Undangan disebari ning endi? Ya ini batur-batur. Pokok kita mah nyebar gabah kanggo anu ka. Lah, sira mah nyebar gabah. Bang wong ngarep do gawe. Wong ngarep pajatan ku nyebare undangan denggol. Apa iya tah? Kanggo perkawinane Nok Ayu Susili Susili Siwati. Oh, Susilawati. Nah, Susilawati kita ku arep ngomong Susilawati ku njrimpet bae ya. Alesan cangkem-cangkem wis tua. Ora salah ana ijo-ijone dadi nyrimpet. Ana ijone dadi nyrimpet. Ijo-ijo apa? Ijo-ijo. Mulane nang kita ku aja enak lawan meneng siranang. Iya iya betul. Nah, mengko lamun Nok Ayu Susilawati
wis kawinanku nang gape kan warna-warna. Ana kuda Depok, ana buruk, oh, ana sardirawa, ana orjen, tentune kita kok nyumbang suara. Ku mulane kita nang arep nyoba ku. Bisa nembang to. Kanggo ngkoni perkawinane nok Ayu Sisilawati barang anuk nang kawinane mak karo anake wong ora duwe kuno. Belem ono. Anake Ki Ageng Eretan. Mung saking dheweke kunang duwe jasa ning Sumedang ku. Anane negara makmur ki karena kenang kuwen ku sumur eret, sumur eret, sumur ceret, sumur. Sumur seret. Iya. Ku Ki Ageng Eretan ku. Ayo nang kanggo ngormati wong desa Cimunding. Lawuhe pindang ketek. Jirama lawuhe lagune. Oh, lawuhe sate. Lawuhe sate menakan. Iya. Jirama enak pe sate. Nang, dicoba dicoba dingin nang. Sok. Pokok beli tadi. Nyanyo. I nyanyo. Nyanyo. I nyanyo apa? Nano. Do. Do. Re. Do. Do re mi kala 2000. Ih, kala pira? Ake temen 2000. Ada. Ayo nang. Lagune tinggal kawin. Terang-terangan, ayo. Lagune terang-terangan. Lagune terang-terangan mumpung lagi terangan nang. Wong Cimunding awitane piye awitane ya ye ah kita yen arep milih ganteng sing pengen nang apa kita gelem Bajat Bapak Roni aye sareng Ibu Tina Kedeng Hajat cari Bu Hajat, Mas Pengantin Nyayu Pengantin. Nanging harga diri.
Orang ketinggalan kakek Bapak Hajat, Bapak Roni, wong sing paling eman. Kanggo kedua mempelai, ayo semoga terhibur. Yo yo yo, kasus mono keting, yeah. Bapak Roni, minangka Bapak Hajat dewek areng hebu aja nanging harga diri wong lanang sing dadi laki macan cuma antuk ning omahe sirah ora suci yen ati suci lelah. Ngurip terus-terusan baik. Alah, ayo menek. Lah ora salah. Janji. Wong janji beli kena mulur-mulur kaya karet nang. Ora salah baturek kita. Apaan? Ayo. Kagian. Sira kuno. Cepet. Ila ki apa sira kabupaten suruh. Wis. Duwe janji karo kita seprene. Ae sira kuno salah. Duwe salah. Baka wong duwe salah ku ana uris, ana urus diurus. Nah, diurus. Ana uris, ana diurus. Ana urus diurus. Ana urus diurus. Nah, ana urus diurus urus urus. Ana urus urus diurus. Nah, urus urus semana.